Apa inten apa kowe tresna tenan oh inten piye ku sampe tresna kundo aku meling aja nganti lali weleng apa oh inten ndang kandakno cah ayu sok tekaman ning omahku ing dina siji songo loro walu telu pitu oh inten piye kok sampe apa mongko wiwelengmu ya mangkoni kok sampe janganti keliru ya inten bakal tak estoke aku pamit sampe jur aku piye wong ayu kuwatir sok bakal ketemu wong manis sing manis seneng atine tenggor dik wetone kolong yen wis sawur nang ati condong tenggor wetone grebekan pengen awor ngunjal ambekan apa ya sayang loyu ayo mesti bae ledek nemen iman jas-jasan kok nganggo blangkon rena wangi digagas saiki keturun ciusak gelase yen mes melu selawase nyambut gawe loyu karo kancane ledek lale lale abang-abang gulane Jawa tremati sawang atine wis lega raja ane krai
sajakane ora iso lali apa yo ngono lho yu tak gemateni ledek Riman iman sendok porok setengah longsen yen durung ketok tetep tak batin rujak aneh bebal sajak ane ra tega ninggal aja nganti buyar lho yu kudu sing sabar ledek lali ngisor tretek dalane banyu pikire kretek jarang ketemu tinggur mana warune doyong yen pengen awor kudu sing condong aja nganti serong lho yu ya gloyang-gloyang ledek lali ali-ali mas kuningan sing ditresnani ora kelingan tinggur kayune jati nek pengen nawar kudu sing gemati sing ati-ati lho yu rino lan wengi ledek sing rukun sak bendinane omah genteng tak saponane nyambut gawe abot tenteng tak lakonane jare kawung diwiru-wiru atine bingung nek ora jarikan popo tenan ayo iya ngono ledek lali jas-jasan kok nganggo klambi rina wengi digagas kudu sing ati-ati